Pagelaran puniki seni jaran kepang asli penyangkringan ngesti warga budaya ingkang nami mijil saking duka kerajaan penyangkringan ugi alestari seni budaya kang sami kita jagi mugi pinayungan pring yang moho agung kali sami kala sayuh sami ngrembaka. Pagelaran puniki seni jaran kepang asli penyangkringan ngesti warga budaya ingkang nami mijil saking duka kerajaan penyangkringan mugi alestari kang dipimpin dening Bapak Musu Jari ugi pinayungan mring yang moho agung kali sami kala sayuh sami ngrembaka. Jaran kepang edan kowe yo NBB kreasi ni balik kowe yo NBB tangga tenan ladang yang jajuketan ora modal sing nonton galugalan kepang edan kowe yo NBB kreasine bali kowe yo NBB jaga tenan kadange yen jajuketan ora modal sing nonton padha kesurupan. Ayo honco ayo budal lo budal ning tengah balakan
Ayo, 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 ayo. Prajurit Reu, pateng gebyar busana deh, dah warna deh, ya bagus bagus rupane deh.